Ian! Ayo! Woi! Wah! Bongko! Yo! Rasakno! Hei! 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 Oh ah! Ayo! Woi! Sikra kang palada mingal Acampo samya mete alilere radit wileteng kondo Ganyewanggung mangun sang iti Weladalah Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita niatku apik niatku becik lah kok malah aku dipala gantang tanpa rasa kamanungsan ketoke ratu nanging kok babar pisan ora duwe rasa kamanungsan rumangsaku kok malah apik ketheke timbang menungsane Prabu Baladewa aja songah sesongaran kowe kowe tega karo aku kowe tega karo Jaya Anggada kowe tega tegel mentala karo aku kepeksa Jaya Anggada tegel tega mentala karo diapurmu Prabu Baladewa Ayo maju. Wah. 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 Mutiar. Wah. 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 Umbulke. Ayo. Maju kowe. Wah! Prabu. Antarja, karo kaca.
Hari apa sang Gatut Kaca dinun mapak hareko suto Pakabira Kresna muji saktinira Kenang apa? Kenang apa dadak ndok penggak? Yayi Kresna kenang apa dadak mendhake pun Kakang? Jaya Anggada kae satru trubusane mungsa sing bakale jongking kelunggane Yayi Aji ing Amarta. Mangke riyen to kok Prabu mangke riyen. Jaya Anggada menika wanara ingkang anggadhuh kasekten ingkang linangkung. Bebasan mraja ing apapak punjul ing akerep tinatah mendhat jinara menter binedel njondel tinombak lakak-lakak. Menika si Jaya Anggada aja ta mung Prabu Baladewa sing maju ana ing palagan, aja ta mung Prabu Baladewa ijen. Jaya Anggada panjenengan kroyok, panjenengan tetep boten badhe menang perang tanding mungsuh si Jaya Anggada. Kowe ngiyas karo pun Kakang. Kowe ngiyas, kowe ngenteng kowe ngino lawan Prabu Baladewa. Ngono apa piye? Mboten kok ateges kula ngentengaken kasekten mriwah kaprawiran jengandika kok Prabu nika mboten. Nanging kula ngeman dumateng kawibawan Paduka menawi niki mengke Paduka kasesering yuda. Weh lah dalah. Lah banjur karepe Kyai Kresna piye? Lah kok iki coro-coro keton ning ngarep napa iki? Wong aku kalah lho. Lah. Coro keton ning ngarep ewo apa? Lho niki wonten guna Kang Sarta paedahipun. Pun saniki kula aturi jengandika ngracut pun nang Bramantya. Ya yen pancen ngono Purbawasesa tak pasrahake marang Yayi Ndurwati. Antarja Gatotkaca. Kula wonten dawuh Dawa Prabu, kula wonten dawuh Dawa Prabu. Jeneng sira sakloron mono dinejer dadi senopatining bangsa. Nalika jeneng sira sakloron kawisuda jumeneng dadi senopati apa sumpah kan sarta prasetyamu Tarja? Remuk kasawurna putung kabalangno kula mboten endo saking jiwaning senopati hangayomi dumateng kayawanan negari Dawa Prabu. Gatotkaca sumpah lan prasetyamu senadyan kula ugi mekaten Dawa Prabu kula sagah dados cagak minangka tuwak ampun ngantos rontok siraping negari Indraparahasta. Bagus. Dina iki negara mono mungsuh kang anekani kang nedeng anempuh jenenge Kapi Jaya Anggada. Kang pranyata anggadhuh kasekten ingkang hanggegirisi. Mula aja mung nggunakake akal, ning kudu nggunakake akal. Liripun kados pundi Dawa Prabu? Sawangen apa Kang Katon? Menika menapa Dawa Prabu? Iki wujuding gendhaga. Jeneng sira Antarja tak parentah lumebuwa, Antarja mlebuwa ana sajroning gendhaga iki. Waduh. Lah gendhagane namung semanten iku. Badan kula ageng semanten, gendhagane cilik semanten. Napa saged pas? Wis to. Aja sumelang. I gendhagane ketoke cilik, gendhagane ketoke peret nek kulino didedel kok nak ombo dhewe. Napa nek gendhaga iki lho, gendhaga iki ketoke cilik peret to. Nek mbok dedel mbok kulino kowe mlebu rene ombo-ombo. Kena angin iso muni mak fu. Apa kuwi? Apa kuwi? Gendhaga. Apa kuwi mau nanggap wayang? Guyonan ning daerah liya uga rene.
Mengko yen Antareja wis manjing sadurung Gendhaga. Gendhaga iki karepen diboyong karo si Jaya Anggada. Mring negara Pancawati Denda. Yen wis tekan negara Pancawati Denda, kowe gawe ya Gidha, kowe gawe Kisruh, kowe gawe rusuh. Ana alun-alun negara Pancawati Denda. Mekaten Dewa Prabu ya. Wis aja kesuwen ndang manjinga sajroning Gendhaga iki Antareja. Kok mboten saged tutupe rung dibuka lho goblokmu lho. Waduh jan. Ampun dikocok keri. Nggih ya wis meneng wae. Arep kok maju? Nggih. Kakang Antareja sampun dipun paringi kewajiban menapa ingkang kedah kula tindakaken Dewa Prabu mangkene ya Ganokaca. Iki mengko yen Kakang Antareja wis kelakon gawe geger ana ing alun-alun negara Pancawati Denda. Jeneng sira Gatotkaca enggal tumuju mring kedaton Pancawati sisih kulon. Aning kono ana wit kang godhonge mawa cahya. Ana wit kang kembange mawa kekuwung. Kembang mau ingaranan kembang Dewandaru. Lajeng kersanipun Dewa Prabu kados pundi? Sadroning kakangmu Antareja iki mengko gawe geger prajurit negara Pancawati mesti lena kang dadi kawaspadane. Sadroning wadyabala Pancawati padha lena bedolen kembang Dewandaru sak oyot-oyote pisan. Lamun kembang Dewandaru wis kelakon ndok bedol tumuli boyongen mring negara Ngamarta kene. Tanduren kembang mau ana kedaton negara Ngamarta sisih wetan. Nyuwun pangestu Prabu awat-awatana. Awat-awatana saka Dirgantara lakune Gendhaga kang iki mengko calone digawa kelawan Jaya Anggada. Anggota. Lho. Ora sudi. Abrabak sro kabrahan nang geget waja mlintere gumpala sugala wijiling sabdo ayo amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku ayo prajurit negara Ngamarta maju perang 1000 bareng maju 100 bareng ambrus maju legane ngatining Jaya Anggada. Jaya Anggada ana paran aku ngrumangsani Jaya Anggada yen to kabeh wadyabala sak negara Ngamarta ora ana kang kuwagang nandingi kasektenira krana pancen jeneng sira Kapi Jaya Anggada kuwi Rewanda kang sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayudha ora sah ndadak aku mbok alembono ora sah ndadak
aku mbok Alembono. Ndi wujude kursi Gading Kencana? Endi wujude kursi Gading Kencana? Yen ora diwulungake wujude kursi Gading Kencana, negara Ngamarta kelakon ndak dadeke segara geni. Kursi Gading Kencana wis kelakon ndak regem. Dina iki uga bakal tak pasrahake marang Jayanggoda. Kursi Gading Kencana mapan ana sajroning gendagane Prabu Kresna. Tak wulungke marang Jayanggoda. Weh lah tialah. Waduh. Matur nuwun Ciwin. Waduh, ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun sinuwun. Ngandika malah minangkane menapa ingkang dados pamutah kula. Mujuti wujuding kursi Gading Kencana ingkang arsa kula boyong mapan wonten ing negari Pancawati Denda. Ingkang arsa kula pasrahaken dumateng Ratu Gusti kula Sri Rama Wijaya. Ya pancen kemangkono. Yen kursi Gading Kencana ora sun wulungake, tak kira negara Ngamarta bakal bedah awit kadaya saka kasekten lan kadigdayamu ingkang linuwih. Kursi Gading Kencana iki bakal tak wulungake nanging ana syarat-syaranane, ana pitukane Kapijayanggoda. Waduh, menapa ingkang dados pitukonipun Dosiniwin? Kapijayanggoda kula wonten dawuh. Lamun Jayanggoda wis prapting tekan negara Pancamati, anggonmu mbukak gendhaga iki aja nganti mapan ana sajroning kraton Pancawati. Ning gendhaga iki kudu ndok buka ana alun-alun negara Pancawati. Lho, lah kok ngaten? Lah kok ngaten? Ya merga ngene Kapijayanggoda. Senadyan kowe kuwi kethek Kang Sekti, ning jenengmu kuwi durung patek kondhang. Senadyan kowe iki kethek sekti, kowe iki kethek hebat, kowe iki kethek pinter, ning kowe iki jenengmu rung patek kondhang, jenengmu rung patek kondhang, regamu ya rung patek larang, ngerti ora kowe? Lah, lek iki mengko wujude gendhaga iki mengko bukamu ana ing alun-alun negara Pancawati. Kabeh kawula sak negara Pancawati padha ngerti kabeh sapa sing iso mboyong wujude kursi Gading Kencana ora ana liya kejaba mung Kapijayanggoda. Sapa ta dutane Prabu Rama sing iso mboyong kursi Gading Kencana ora ana liya kejaba mung Kapijayanggoda. Ing kene jenengmu bakal sangsaya kondhang, jenengmu bakal sangsaya kuncara, regamu ya tambah larang. Nggih, nggih. Ngerti? Nggih, ngertos. Paham? Paham. Jayanggoda bakal kondhang kaunang-unang kajara saindenging jagat raya. Ing kene Kapijayanggoda bisa nuduhake lamun jeneng sira Kapijayanggoda putrane Resi Subali. Kang pranyata bapakmu biyen Rewanda ingkang pantes lan mentes kang dadi kawruhe linuwih kang dadi kaprawirane. Waduh, ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun Dosinuwun. Dene Paduka Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring sesorah arah-arah dumateng kula pun Kapijayanggoda. Kepriye? Kowe sago? Sago, sago, sago. Mbarengi Sintrang Samirana. Mbarengi Sintrang Samirana gawanen gendhaga iki. Boyongan maring negara Pancawati Denda Kapijayanggoda. Sintrang Samirana sentering mare ngandikan guru ing bayan Rinungan ing manan Pusaka ing lelaka. Yen pamit ya, hati-hati. Sintrang Samirana sentering mare ngandikan guru ing bayan Rinungan ing manan Pusaka
guru ing bareng pinengan ing manon sebabane